meski menuju gunlek serigar segone petrol wis termasuk tak gawak nunggu. Berangkat lagi Rasi. Ayo Rede. Rasi guys gunlek seri senengnya rambai jadi Mbak Ida celok. Assalamualaikum Rene toh. Makan ya? Anton. Ndak iki mesti roh Dewi Pak kuwi. Rosi. Aku ngarep Lek Sri. Assalamualaikum. Tak kamu. Dan mesti terus. Kelon. Kelon ya ini, guys. Kelon. Wis ya hene njaluk kelon guys kulo karo dhewe. Lek Sri ya hene kelon permisa. Mergo obar dancaan lho yo balunge. Iki jenang. Iki sak anu sawahe dibancai. Ngene gak dibancai ngamuk. Dadu ngawuke. Kulo mbek anunya. Ya ini kok turu maghrib turu maghrib turu. Lah apa? Orewu kok ngono? Kan maghrib kok turu rapi gitu kan dari. Oh jadi kulinak no kui sama maghrib turu rapi. Jadi perbancaan sawah ya tandur lo jangan yang ketimbung di wae. Merah diwewe. Jangan ketik negara di kiri. Nyanyane kok lo kok nyanyane buok jangane sak drum kok sawah Rosi iki cetak iki rapa guys piye pi Rene jan apa tuku apa ne trikoleng Rene jan untung merengingis kok dulu bisa iya lah kok tuku ae lho jane iki piye aja tuku to tuku gawe dhewe 500 gawe dikate kok sih gawe dhewe ora usah tuku tumbas ora prei ora tuku yo guys yo sisuk ora caplok Aku sih apa nggak wetrek koleng neng besar aku. Iya. Kau suka pecel? Doyan pora? Doyan dek berapa pasti kalah balapan. Dek kalah. Sopo buat celui dan celui pacaran. Aska. Aska. Apalane Aska. Ade. Kalau Aska rono nono kalau Aska gratis Aska. Rono. Nasi pecel. Rono. Kok lek damis? Aska. Oke, mantap. Iya. Sendale dinggus iki. Ah, njaluk trek ae, nggih. Kenapa? Bisa, bisa pensi, bisa sih. Tas nganggo tangan ae. Pecel dok ya? Nggih. Wes tak Pak sih dah balam celuki. Sopo balam? Mbak Ani. Heeh. Aku. Ah, kan jamrok Rosi kah? Rosi? Rosi parani, Rosi. Darana. Kan gerena mesti kambine abang ketok ya. Ya Mbak Ida. Kan dan Jepang suka pecel ya pangan doyan pora halo doyan mangan pora apa panganannya enak-enakan guys ndek ne kok pecel bisa buka lek Sri iya dibuka yuk aku bubur jangan gede jangan gede buka kape kok tok no Mbak Ani ayo ini Ani udah buka saya Rosi Tuyan Bora. Ayo balapan. Ayo balapan. Oh, balapan.
Alah aku ya nyapu bengi-bengi. Apa Dek? Eh pinjemi Dek. Pinjem. Pinjem Mas Rosi. Wis kena kowe ndang mek satu ambil satu kae nasi e. Ambil satu. Kae mbek sedok. Kabu endi Bu? Numpak yo Dek. Kok ora biasane kok mbagi Bu em kowe. Sih? Mama celok. Sih? Siapa Saskia? Gak buat kendari ya? Udah gendem. Gak gendem. Orang gendem sama ada kan? Silai deh. Alah ini gini sama Mayu ke Anu Ger. Nampak ada Sri? Siapa aku lho dari ini? Sri? Halo Lekmi, Lekmi celok. Lekmi kalau celok Jen? Dicu enak nang dicu. Dicu kok. Dicu. Ayo, kok mau kafe aja jalan. Wah, nanti kau. Kafe kok 10, aku mau tuku 10 kok. Nah, ini. Enak lah tahu ini. Kayak enak ih, korek kok itu kesok. Asam kan. Ini sih warain. Wong ngene kok dibanding-banding. Oke. Wong ngene. Didukung Rosi Pak Ganjar. Nah, karo Pak Jokowi. Pak Jokowi nomor 1. Oke, super. Ngeri ngeri ngeri. Dukungane ngeri, Pak. Jareng. Nanti pangan Alek Sri. Ayo lari. Rene lari. Ayo Mama. Papa. Mas Rosi. Kalau lek to apa lek to? Pinjem aku ya. Yes. Ya, pinjem ya. Wis gak usah, gak usah kuwe-kuwe. Ayo, sego pecel dadi pangan ayo. Dadi teko. Ayo, dadi pangan yo. Kupul-kupul. Wis sego pecel dadi pangan, Rik. Udah dadi pangan. Mau sapa sing gedhok bocah mulu sapa? Nggo kono mau lho. Awakmu. Wis dadi pangan yo. Iya, Mbak. Wis dadi pangan terus go pecel lho. Darene iki lho mangan go pecel. Iya, sego pecel lho 3000 yo sak munake jajal. Dadi pangan. Wong kok dibatin mau tak tukoni, wonge tak gak kuwi Mas. Batin kono gak roh mae aku. Iya, kene nang ngene. Iso kok mbuka kemang. Rosi paling. Oh, bingung karo teh ae kok Iskandari kosek iso, Pak. Kowe iso bingungi kok. Kok bingung ae kok bingung. Kok mangan nih? Kok mangan. Saya mangan. Mangan yo. Iya, wis pan mangan ora usah dipangan, ora usah dipangan wis. Ora sendok, Mbak. Semangat kok wis mangan. Aku Aska kek gak doyan, Kak?
Kenapa? Batu yang mangan, guys. Di mau kue dah. Mau. Akni jak ni biasanya ngeditir. Piye? Adike Warek tenan coy. Lah ku kempene bengi. Ya Allah. Sampeyan tak 2000 iki. Lah ya tetep batin iki nek dodol mbok piye ku yo. Lah masuk kok. Nih, lah kau pecel nih. Orang pedes beda, rantai beda permangan ya. Salim, kau cuci tangan, cuci ganti baju, pulang. Yuk, pulang. Salim, Mbak Ida. Salim, kalau tidak Salim. Cium. Nak wong ayu kok yo nyosor. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Super. Super. Kan kayak sombong deh nih.